Buah tarian Putri Arundalu. Hadirin yang berbahagia, sambut dengan tepuk tangan yang meriah. Ini dia Turangga Suro. Lepat nyuwun ngapura.
ngatilan turangga sura kairing para pratangga ayo Jan gemesake ayu-ayu bak bidadari turun dari kahyangan piye awas oh ladalah yo hai hai ya yo hai ya wah wah ya wah piye jan cekele iki lho sing marai kangen iki jogetan sarwi tetembangan gawe sang sampromiyarsa srana anite kutha prakanca terus samangta praputri jongki putri sung manis merak atri akawe sasemeng griya
sampromiyarsa srana anite kuda prakanca terus samekta praputra jongki putri sung manis merati agawe sengseming driya wasik ayo Mas Sandar diongkeke anggi ayo yuk oh ya as asik ya Allah lirikan matanya ya Allah tidak menguati senyumannya ya Allah bikin I love you aduh ya oh ya yo ngaturaken wilujeng dalu sadayana assalamualaikum waalaikumsalam apa kabar sadayana baik suaranya anaknya Bang Mandra baik oh yuk oh
miarsi. Oh iya, mulak nek latihan ki ajak-ajak dulu. Has, haya, haya. Oh, hey, yo, hey, ha, hey, ho, awas. Biasa, tepuk tangan lagi yang meriah buat Turangga Suro. Wow, jan, wah ini kok gemberuduk rene kabeh. Monggo-monggo penonton ingkang badhe ngersakaken minggah pepanggungan malih monggo dipun kebaki mawon, monggo-monggo. Wah, iki isih rada longgar iki. Monggo-monggo. Nggih. Sekula wau tarian ingkang angka 3 wonten tarian Putri Arum Dalu sesarengan Turangga Suro ingkang dipun pangarsani yang dipun pangarsani Bapak Bagio lan samangke lumadi pakiliran salajengipun menika wonten Turangga Suro kolaborasi sarengan kalian Slogo Denowo di bawah pimpinan Bapak Subur samangke badhe ngaturaken tarian yang sangat luar biasa. Ada tarian Penangsang Tanding lan ugi samangke dipun kolaborasi sorengan garapan anyar, garapan enggal saking Turangga Suro
sesarengan Slogo Denowo. Nah, karono menika konco-konco penabuh kalian pengendang nembe briefing gitu. Iki upama orjenan tunggal tok jalan ora Isnu? Jalan. Oke, jalan lek kondo tua jalan kok. Yo, Isnu orjenan tunggal sik amarga kanca-kanca nembe briefing wetawis 15 menit. Oh nggih. Iki malah kelersan Dek Isnu karena menika kehadiran dari beliau Bapak Hartanto, anggota DPR tingkat provinsi. Nah, samangke nyuwun wekdalipun Bapak Hartanto keparenga minggah wonten ing pepanggungan, saperlu paring sambutan wonten ngersanipun Sagung Para Rawuh. Pramila swida malih dumateng panjenenganipun Bapak Hartanto. Wekdal swasana kasumanggaaken. Kanca-kanca penabuh pemusik santai dulu karena masih ada sambutan dari Bapak Hartanto. Nggih.